Yo, deplok gak seru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas Gareng. Halo. Dalu menika kula kalian panjenengan nderekaken keluarga agung almarhum Mbah Guru Kiji. Nggih. Menika ngasokaken utawi ngesokaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat. Leres, Mas. Awit sampun dipun paringi nikmat ingkang semanten agengipun. Leres. Wabil khusus menika niatipun Pak Hajestu Hari Subagio sak Kukuban namung kepingin atur lipur dhateng para warga masyarakat gitu. Nggih. Utaminipun wonten daerah pilihan utawi dapil 11 Kabupaten Nganjuk, Nggih. tuwin Madiun Kota, tuwin Kabupaten Madiun. Leres, Mas, leres nggih. Tur dasaripun Pak Estu wis ngrumangsani aku dudu duweke keluarga wae ning uga duweke masyarakat. Karena beliau termasuk apa ya? Anggota legislatif. Nggih, mila sampun anggadhahi prinsip pamong sing becik ora butuh diladeni para masyarakat. Ning pamong sing becik ngeladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Betul, Mas. Dadi beliau sudah bisa empan papan. Lah niku Mas, nggon empan papan kuwi adane sok rada angel, gampang diucapke ning angel dilakoni. Betul. Gitu, kados Pak Estu menika saya dipercaya niku malah saya sak ngisore masyarakat sing dadi rasane. Loh ya sesuai karo statusnya. Statusé napa? Karena beliau itulah wakil rakyat. Nggih. Wong jenenge wakil ki berarti rakyatnya tuh ketuanya, beliaunya sebagai wakil. Nggih. Dadi yo apa perintah rakyat, apa sing dikarepke rakyat, beliaulah yang mengutarakan di dewan nanti. Nggih, heeh. Pancen nggih anu kok Mas. Napa niku kembang karo cangkoke ngoten iki. Kudu cocok sesuai masyarakat ya ngono, aja mung nuntut hake wae, ning kewajibane ayo padha dilakoni. Nggih. Utaminipun niki himbauan saja. Nggih, ning tahun ngarep niku wis manjing tahun politik. Nggih, muga-muga berjalannya tahun politik Indonesia tetap tentram, aman dan nyaman. Aja nganti padu mung karena beda penemu. Wah. Aja nganti pegat karena beda pendapat. Betul. Mergo kabeh niku wis ketalenan karo Bhinneka Tunggal Ika. Niku sing baku. Ini tetep siji. Pun pokoknya anggar pun menganggap kita saudara, apapun bisa dimusyawarahkan. Napa melih niki bar mengeti Hari Pahlawan. 10 November. Nggih. Lagi wingi dipengeti. Aja nganti napa niku awake dhewe iki paribasane nampa klasa gumelar. Pahlawan niku ora eman totoh jiwa raga gitu. Nggih, nek sakniki kula takoni pahlawan niku napa, Mas? Pahlawan niku ya sing wis gugur, pejuang sing wis gugur to, Mas. Nggih, niku pun bener. Nggih. Ning yen dijlentrehke pahlawan
Nggih. Jadi tidak mudah menyandang Gelar pahlawan. karena pahlawan itu sendiri artinya luar biasa. Apakah arti dari pahlawan? Pahlawan, itu paham betul dengan apa yang diperjuangkan. Nggih. Jadi boten waton ning ngangge wewatonan. Leres. Nah, lakukan perjuangan demi nusa dan bangsa. Orang mung keluarga. Nah, tidak untuk pribadi maupun keluarga, tapi untuk nusa dan bangsa. Nggih. Yang lebih penting lagi untuk menghilangkan gender, Nggih. wanita pun bisa disebut pahlawan apabila punya jasa terhadap nusa dan bangsanya. Leres. Jadi Nggih. mboten enten pahlawan kudu kakung, mboten wanita Nggih. pun bisa karena Bocah cilik wae ya iso. nggih. Kita. Mila kanggo mengeti Hari Pahlawan karben saya napa niku nuntumke persatuan dan kesatuan Mas Gareng. Nggih. Kula tak nyuwun diaturke lagu-lagu perjuangan. Cocok. Maka, iya ta? Diaturke lagu-lagu perjuangan menghormati para pahlawan sing wis ndisi awake dhewe berjuang kanggo nusa bangsa dan negara. Dari Sabang sampai Merauke ditutup Halo Halo Bandung. Oke. Iya. Dari Sabang sampai Merauke berjajah pulau-pulau, sambut menyambut menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, saya hadir makmur sentosa, nilai bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengannya. Sekarang telah menjadi lautan kami dari bumi bersari. Merdeka! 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 Alhamdulillah. Wah, jadi panas nggih Wanti pun para esuk ning panas semangat. Langgih no. Wong lagune iki lagu-lagu perjuangan. Awake dhewe ora isin. Nggih. Awake dhewe niku mung kari neruske, gitu. Nggih. Mila napa niku sesuatu yang sudah ada dan kembali tidak ada niku tidak bisa tergantikan. Betul. Isone mung neruske. Kados Neruske. Kang Ramani Mas Gareng biyen ya gareng. Betul. Panjenengan ora iso ngenteni kaya Kang Rama. Leres. Nggih ta? Ning Leres. panjenengan saged neruske apa sing dadi kabisane Kang Rama. Nggih, mula bab telung bab niku ampun kelewatan karena 3 bab itu tidak bisa akan kembali lagi. Nggih, apa ta? 3 bab 3 hal yang tidak bisa diulangi atau kembali lagi. 1. Siji, Waktu. loro, Kesempatan. ketiga. Yang ketiga itu tentunya rezeki. Nggih. Jadi bab telung hal ini jangan sampai kelewatan. Kalau kelewatan tidak bisa kembali lagi. Nggih, nggih. Jadi neng ki kurang cocoke nggo niki siji iki. Kurang cocoke piye? Lagunya sudah baik. Heeh. Neng gandeng iki medianya media wayang kulit ya aja
Iki lak gamelan iringane. Leres. Ya saire disesuaikan to, Mas. Oh nggih. Maksudnya pripun sing kurang pas nggo napa? Iki mau lak basane Indonesia. Nggih. Wong iringane iki karawitan gamelan. Lho dipadukan kan ora apa-apa. Ya dipadukan kena ning saire iki dijawake. Contone lagu napa? Sing terakhir iki mau wae. Halo Bandung. Nah, aku dijawake. Contone Lho, lah iki piye lagune? Halo Bandung. dijawake iso. Piye? Apa wartane Bandung? Mbok kutha Jawa kulon. Mbok kutha ya, Pak. Ibu kota. Oh iya. Ibu kota ki mbok kutha. Mbok kutha. Terus Apa wartane Bandung? Mbok kutha Tandamata. kok tanda mata? Kenang-kenangan. Oh iya. Wes suwe aku ora ketemu sliramu. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. Sekarang telah menjadi lautan api. Lah ya lautan ki ngaso mangan. Wah aku ora tau kerja pabrik. Wah, anu to. Laut ngaso mangan. Ngaso mangan. Api geni. Oh iya. Terus Yo anak pring rebut meneh greng. mari Bung. Ayo bong ki anak pring. Oh, malah judeke sing ngrungokke. Wah, diajari pinter ora jegos marai kok. Mas Oh, Gareng. Nun. Nganjuk niku gudange budaya lho. Lho, ora budaya tok ya butaya Bu Agus. Oh, ora kok jeneng wong. Budaya niku kabudayan. Oh lah, sing cetha Sak kabudayan. cek-ceke piyai iki mesti sak ora-orane iso nembang. Leres. Aku tak nyoba swantene kadangku iki aku disusul Sapa, Mas? Mas Nanang. Oh, nanaku nana minal kosirin ki. Mas Nanang menika nuwun sewu seorang tunanetraning suarane dening Gusti Kang Nyipta Jagat diparingi luweh. Iya, lah, aja yak-yakan to kowe. Oh, wis madang. Wis padang. Mila mriki Mas Nanang. Lho, Waduh. Cobi Mas Gareng iki anu ya maka. Wong wah wis jan goleke gawean wong tuwa. Lho. Padang degelmu mlocot kuwi. Wong kaya Sing jenenge kualik kowe kene. malah kono sing ngarep. Kok malah aku sing dituntun. Gusti Allah nek arep paring rejeki ora kurang dalan. Mula kun fayakun kuwi wis. Aku ki di WA dheweke iki saka sapa? Bar tak buka terus ana tulisane status lho. Kula sesore iki mau wis batin lho. Heeh. Iki bojo kula ya tekon. Apa? Kuwi sapa to, Pak? Kok belangkonan ning kono. Lho. Tak kira nek mondol. Kok mburi iki kaya cak mondol. Kowe kira iki tokoh pewayangan lho. Lah sapa? Destro Rastro. Iya. Itu duwe keampuhan. Mas Nanang. Kele. Oh, kowe nulis status jenengmu mbok tulis apa? Saderenge ngaturaken ya gampang anu mengke kula critani. Oh lah. Niki saderenge sugeng enjing nderek pitepangan Mas Bayu. Nggih, Mas Kula Nanang. niki saestu. Pundi Pripun? wonge ngendi to Pak Gareng? Ndak patek cethok kok. Nggih. Wow, saestu kula ngefans jenengan niku ket jaman indil-indil ngantos ondol-ondol. Dados niku ondel-ondel tadi. semerep panjenengan niku teng YouTube Sumerep. mawon. Tembungmu sumerep. Maksudnya ki semerep suarane ya Apa sih semerep. jeneng sumerep iku kudu anu to. Ya teng atine nggih semerep krasa bareng kula rungokne suarane oh Om Bayu ternyata bagus wonge. Wonge godhek, Alhamdulillah. wonge godhek wok simbar jojo. Jan ora ini godhek tok lah ya. Mboten. Kaya kedruwo. Mboten. Nggih Mas Nanang kula ya matur nuwun. Kula ki ya kulino nonton panjenengan saka YouTube. Kula nggih sakderenge nggih ngapunten wong. Saestu niku kula nggih ruwemen sangat mireng pekabaran buka teng Facebook niku kok. Nggih. Buka. Niku Iso Facebookan lho, Rek. Mas Nanang iso Facebook. Kowe sing nganu buka Facebook terus ana apa? aku dhewe tak buka Facebook jenenge Nanang Merem. Nggih niku saestu mboten gawe-gawe. Iya. Aku ki tak buka ki sapa ki? Tulisane mung merem. Ngono tok iki. Aku bingung wah jebule anak lanang
Weh. Lah nggih to Pak De, alhamdulillah sehat nggih Pak De. Alhamdulillah saiki kok dadi trotoar to kok putih ireng ngene iki. Trotoar kuwi Lagi jenenge Kula luwih. nggih anu Pak, mantun putus cinta nggih ngeten iki Pak De. Waduh. Ya Niku Allah, wau- niku wau putus cinta. Mriki nggih pados hiburan kalih ya mbok menawi nek rondo-rondo mriki enten sing kecantol kalih kula ngoten. Wah, Mbak Wida ya iso lho kecantolan. Wah, lah Sing dene Mas Bayu ana sing rondo. Aja nyepelek sing jeneng Dewi Gendari iki topo. Wida, gelem karo iki. Wis to, tak tanggung mesti raimu diobok-obok. Ya ora ya. Ya ora. Oh, udah tak diobok-obok nek titik ambune wis ketok kok. Aduh. Ya Oh, iki ayu. Wis Nggih. mergo wangi. Wah, dereng kantenan lho Om. Lho piye ta, Om? Dereng Saiki kantenan. Parfum kok ya. Oh, wangi niku dereng menjamin dereng Wah, kantenan biar ayu. Apa ya ya? Lho, lah iki Pak ngono. Lah kadung kula wambu parfuman wangi tibae. Wah. Apa kuwi? Wedhus njuk. Ayo malah cilaka lho. Omahmu karo kene ada apa cedak le? Nggih radi tebih niku wau kula sepedaan motor ki ambak. Wih, dia. Wirai. Melayu. Kuwi jenenge ngece kuwi. Melayu 80. Wih, iya. Sesuk tak bacok tenan lho saiki. Kon sing apa to? Kemekine ra omong kuwi liwat. Biyen iki anggere omong ngene iki. Lah ya nek kersane sing nyipta urip sapa awake dhewe arep maido. Lah wong aku ki numpak kendaraane wedi iki sok mlaku pira? Lho, 80. Kanggo nyawa apa ora kuwi? Niku langsung Mas Gareng mengke nek kula sinden-sinden nek pengen kula goceng nggih mayar. Ngebunuh diri apa piye? Iki sing mesti nggih niku jurusan akhirat niku. Ning tenan aku Nggih. pendak biar dalang mesti diampiri karo si Nanang iki. Nggih, heeh ya nderek tepang Gladiwana ya Mas Nanang. Nggih, Mas Bayu, kula Muga-muga alhamdulillah. mancing dadi sedulur ya. Amin ya Engko rabbal nek upayune daerah alamin. kancune ya disusul. Amin nggih. Kula nggih derek bingah istilahnya derek seneng lah. Wong men dalu niku kula ningali jenengan teng YouTube mawon. Ternyata saged bertatap muka. Lah iya toh. Saged. Kita bisa bicara empat mata. Ah nggih. Nemen. Nemen. Ngono. Ada sesuk bocah iki Kula Yes. mireng pekabaran Pak Degareng kok bar ndek gawe ya. lho lah kok ngerti. Semerep wah jan megah masyaallah. Kula mambu kok, Pak. Oh alah Nggih, derek telek bingah. Pripun Mas Gareng nek ya mambu to. Oke. Mambu lemah. Lemah nggih. Ora Oke. ning ngene. Kanggo tamba kangenku le suwe ora Nggih. ketemu. Kowe kepengin iki bengi iki kepengin nyumbangake apa kanggo keluarga besar? Niki sinten ingkang kagungan hajat? Niki Kula Menika suwargi terah Mbah Guru Kiji. Suwargi Mbah Guru Keji. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Dr. Haji Estu Hari Subagio Bapak SIM. Hestu, nggih mugi-mugi semoga sehat walafiat. Amin. Amin. Banyak rezekinya, besok kalau banyak rezekinya nanggap Pak Bayu lagi. Amin. Bintang tamune nek saged nggih Om Bareng Sumarbagio mungkin tambane Nanang PC. Ya ora ya. Utawi Nanang PD. Nah, pede wonten mawon, percaya diri. Oh, senes. Lah apa? Peteng dedet telu limengan. Nggih niku pasti. ning iki keluwiyane Peteng suar. nggon mripat ning atine padha. Nggih, Ah. nggih Mas Bayu. Tenan iki jujur. Nggih. Wis dibojo apa urung? Kula Heeh. lah kula ngendika lek pados rondo niku nggih otomatis nggih tasik bujangan. Oh, Mas Gareng ora ngrungokke. Nah, nggih. Ora lagi wados rondo. Kula niku tiyang temen Mas umpami kula pun gadah nggih mboten wani neka-neka, mboten wani melanggar pager ayu Ya ibaratnya. mesti wong kowe ora weruh. Ora kok kuwi. Lho nek sing penting iki atine nek tetek ya ngono. Tetek apa nglanggar pager karo ora apa ngerti dheweke. Oh ning tenan. Oh ya tak puji-puji ndang Nggih. ketemu jodohmu ya Le. Amin amin ya rabbal alamin pangestunipun Pak De. Wong ki mesti duwe kekurangan ning ya duwe keluwihan. Gadah kelebihan. Tutupen kekuranganmu kanthi keluwihanmu. Nggih. Ya. Ayo Mas Nanang, sakniki arep nembang apa ning tak jaluk ben dikancani karo sing DRA kuwi. Wah, ngoten. Heeh, tak goleki kanca sing jare wis tau rabi ngono lho. Wah, nggih niku remen kula. Siap. Mbak Wida ya rene Mbak Wida. Monggo. Monggo katuran jemeneng Mbak Wilda. Wida kok Wilda. Wilda. Tuduk, tuduk.
Deduk dik. Ayo. Ngetan bali ora apa sakane kelakon kowe Nang. Sadurunge tepungan, Nggih. kowe lak pinter gagas, pinter ngraita. Nggih. Widari pawakane piye? Wah pawakane nyenengke banget. Wah Piye? saestu kula wau ngethuk ngantos meh bledru nggih nyawang niku kok. Saestu. Astagfirullahaladzim Gusti Allah. Lho piye tok iso nganti nganu ki? Piye pawakane piye bocah? Jan seweger mbokmu. Anu, dhuwure pira kira-kira dhuwure pira kuwi? Wah kula mboten saged niku wau kula mboten patek namatke nek perkawis dhuwure niku sing kula namane nggih ger mbokmu. Lah niki ponten ngajenge jenengan iki Mas Nana. Nggih, mambu kula. Lah yen kowe mabuk diguang wae. Oh, tepungan dhewe kono. Nggih. Derek pitepangan utawi salam kenal Mbak pinten Wirda Wida. tulisane ndak cetha. wah oh nada sing nulis kok Mbak Wida Mbak Wida sayangku cintaku pujaan hatiku belahan jiwaku belahan gandeng dadaku. sampeyan langsung wani ngerayu Mbak Wida niki Mbak Wida niki Nggih. mangaturke Mas Nanang Oh, niki kene Mas Nanang niku ora ketang mung dienggo mundhut apa Nggih. Oh, ya rezekimu nang. Nggih, matur sembah Sing nuwun. melek ora entuk, sing merem malah entuk. Matur. Lho, Pak Gareng. Wingenane niku nggih saestu lho, Pak. Estu apa? Lho, mboten ngoten. Kula wingenane musim kurban ngoten nggih ajenge pados mata wedhus kersane melek ngoten mboten nangsang. Oh ngono ya. Ndak usah andah-andah engko mari ndak oleh duit ngono lek. Ya. Oh, digo gaman, digo gacuk, digo modal. ya ora ya Wong picek kok nggo modal iki. Ya mboten to, mboten modus niku namine. Modus, betul. Nggih to. ora Mas Nanang itu hanya mensyukuri nikmat sing ditampa Nah. Nggih, laras. ayo Mas panjenengan arep nembang apa Niki kula tak nembang sesuai kalih keinginan kula. Oke. Apa? Kersane jaiponge nyambut damel. Oh, wae. Peteng dedep leliwangan. Wah, mboten. Niku dereng niku tasik digarap dereng 100% nih. Oh, iya. Mengke gampil mengke. Ya pripun Mas? Mendem wedokan. Wah, Mumpung niki tasik teng pelok. terus niki ya anu ya Mas. Nggih. Niki kanggo mengenang Almarhum almarhum pencipta mendem wedokan. Sinten? Suwargi Cak Dikin kala Innalillahi wa inna wingi. ilaihi rajiun. Kala wingi nembe kemawon Kapundhut. tinimbalan sowan wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Nggih. Jagat. Nggih. Dungane para seniman lan kabeh para masyarakat mung siji husnul khotimah. Amin ya Swarga rabbal papanipun. Swarga, swarga. Amin. Nggih. Mbok menawi kathah ingkang dereng mireng nggih, Mas. Nggih. Nggih saestu kula dereng mireng saestu niku Mas Bayu. Niki salah satu karya beliau panjenengan nyanyekke kuwi mengenang beliau tegese panjenengan napa niku ngakoni Nggih. karya beliau itu iso golek sandang pangan sing Sandang pangan. ditinggali. Nggih, leres. Swarga cadangane. Yo. Nggih, monggo. Mendem wedokan. Monggo. Aneh. Yo. Mbok aku njaluk dikawinke Jas. Jan suarane kowe jebul nyolong pethek cara Jawane. apa sampean nek muni sing penak to Pak Gareng sampean Apa? kula peh ngetene sampean ngelokke lho Ngelokke apa? nyolong kethek pripun to Nyolong pethek. Pethek iki gumun iki ngono lho. Oh, kupinge ya bosok bocah iki. lan mireng kula niku au nyolong kethek Nyolong pethek. Ora kethek wis ngelem. Wong edan. Salah neh. Apa salah? aduh Mas Gareng, Apa? nyamping-nyamping ngene ngono sing nuntun jenengan kok ngetekne. Aku lali. pun aman kok Eh, urung nyamping-nyamping iki jogone kono ku nek salah langkah
Mboten, pun aman. Nggih, hati-hati ya, Mas. Nggih, aman. Halo, cakem iki kejengkang bola. Iya. Mboten jembar niki kok. Nggih, aman. Ya. Monggo. Sing penting ana nyawane. Yuk. Yo. Simbok weteng kuwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole Ayo, ayo, Pak G. tani abang dicampuri apa parutan dole rapi gampang paling penting duwe gawe aduh simbok kawinan aku iki mbok wis mendem bedoan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang kudu bisa golek sandang pangan nuruti mendamu apa bojomu kok pakani mati bangkono mbok aku tanya bodawe golek duit kanggo nekan ya demi Dua kali. ana ketan aku tukono simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno atur kanca-kanca WMC wayang mania community Oke. Ya. Paling penting aduh simbok kawinan aku iki mbok wis mendem bedoan ya simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang kepegangan kudu bisa golek sandang pangan yen nuruti mendamu apa bojomu mbok pakani aku yen bengkono mbok
Aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah Iya kali dengan Hey! ibu ini aku wae bisa Yup. Hot. Terima kasih, Mas Rul. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo Mas Anang. Para khatam rawit. Aduh, ngeten iki ngapunten Mas Bayu nggih Pripun Mas Anang? derek ajar Wah, nggih padha kula ya ngajar. kok pilih suwantene radi blero Ora wis Nek apik. jenengan lenggah aja ado-ado saka kono. Boten, boten. Oh, tak niki wau tak kentunke kanggo Mas Sukri ana cara kok. Oke, kowe malah kepidak sinden. Kene kene ya wis tak tenang Om Wah, iki lho sing diarani tontonan ya tuntunan ya iki. Awas lho nek mriko. Tontonan yo tuntun. Lah iki lho. aku arep nyimpiki Pak Bayu arepe Aku wedi yen kejugal ning kene tak tataki aku. Nggih, niki tak kentunke nggo Mas Sukri. nggih Iki lumantar live streaming. Live streaming. Kagem Bapak Yoga Mandira. Nggih. Nggih. Kula kentuni. Terus Mas Budi Santoso saking Gunung Sindur Bogor ugi nyimak. Nggih, Pak Martono Bojonegoro nyimak. Mas Pur Cepu nyimak. Nggih, matur nuwun. sembah Wah, nuwun Nggih. penggemar kabeh kowe coba kowe ning kono ya. ndak wis aman padha Baik, ayo ini. monggo ayo Jebul kae. Baik Kak Suranti. Jebul kae. Iya. Oh jare ngaku sendal pancing. Iya. Wah, jan wis iki regeng sing mirsani akeh dasare terang. Mergo Pak Estu pancen nyarani apa ngekeki syarat tenan iki. Apa, Mas? Ora udan mergo ngejak pawang udan iki. Iya. Mas Anang, ayo jumeneng sik. oh siap Wah, ngono lho. Mas Gareng, ayo jumeneng. siap Wes. Oh, wis ta. Wasane. Iki Mbak sapa Mbak Eka Suranti Nggih. Mbak Eka Suranti pasuryane. oh lah iki yang ndak lemu iki wah iki lek wis lemu. Bener ya. oh jan Apa kowe tau gagapi kok ngerti lemu? aku ki mung nonton tekan YouTube ning cara bertatap muka ya lagi iki lho ki nembe niki Pak Dik Lah iki lagi ketatap ya lagi. Saiki tatap muka sesuk ketatap jendela ya. ya ampun tak sampeane Kenalan sik karo Mbak Eka. Ayo. Selamat pagi Mbak Eka Suranti. Betul. Selamat pagi Mas Nanang. Pripun kabare Mbak Kayune? Alhamdulillah kabarnya ngapik. Wah, alhamdulillah. Nggih. Jebul yo panjenengan yo wayu aku nganti kepencut karo suarane sampean. Alah telek. Ora, jenengan apa persa kula nek kula ayu ngoten. Wah, semerep. Kula lek ningali wayang kok bintang tamune Mbak Eka Suranti. Wah, langsung kula ngedep Mancal sepeda motor budal dhewe. nemen. Nemen. Iya.
Aku weruh menungso sombonge ra umum yo lagi siji iki lho. Ngeten iki nggih damel intermezzo Wah, ya betul. digareng. Lah nggih. Wah nek ngeten iki ya mboten wantun. Oh, kayak rawani piye? Maksudnya rawani piye? Lah lek kula numpak sepeda motor eman montore gek motor apik gek kreditan sisan e. Lho, Wah ya. mencilaka mengke. Ya ora apa-apa demi Eka demi perempuan yang cantik kok. Anu bawa Nggih. kangenku tanpa upama. Kowe gandrung Nggih. Eka. Mas Nanang gandrung Mbak Eka. Ya. Wah, iki Wis bengi iki Eka mek-meken los setrum. ya saurunge ya tlatenono Mbak Eka iki sing gandrung ya peteng dedet lelimengan. Sak derenge ngapunten. Neng mboten pengalaman tangga kula enten nggih sami. Piye ngapa? Nggih. Niku ajeng adus. Heeh. Keramas. Keramas ora mendhet sampo. Lah. Lah disampo muntuk ngoten. Lah nek kok ora saya lembut malah saya kaku. Lah jebule Jebule ki kleru sabun sirih. ya malah lara kabeh niki. Malah. Lek ayo. Coba kangenku tanpa upama. Ya. Kangenku tanpa upama. Jos luar biasa. Hebat. Suaramu apik lho kok ya awet urip lho kok iki. Piye ta? Wah nek wong awet urip alhamdulillah kok. Sing Alhamdulillah. ngrungokke suarane dheweke iki iso awet urip ngono lho maksudku. Oh, iya. Lah, Duk. Aduh. Nano. Mung sliramu kang dadi lenglenge ati. Kakang. Nang ayo. Dalem wong ayu. Serang nang. Mbak Eka pepujaning atiku. Wong mosok karo yange kok mbak iki lho. Maksud yo Dek, etok-etoke Dek, Mbak Yayi, asli yo. Dek, Dek yo Eka. karo dicekel no, karo didemek no. Aku tidak keliru. Ajur kowe, ajur kowe. Aku wedi lek keliru. Wes ora, ayo tak runake. Maju sejaka, ayo mek Oh, lah. alhamdulillah ora keliru. Ora iki sing genah, sing tegas wong. Lah, iya Ayo, toh. Ayo mek. Aman terkendali aman. Iki lek gareng ya Kakang. Coba Dalam. sawangen Kakang. Wis tak sawang jebul sliramu ayu tenanan wong ayu. Jan ora ana wanita liya kecoba amung sliramu. Jan. Semono uga aku Kakang. Ora ana priya liya kajaba slirahimu Kakang. Seliramu. Kok slirai? Seliramu. Yo edan Yayi. Kok capek sing anu apa kuwi panjenengan gandrung karo Mas Nanang. Iya. Terus pasian lanang wedok terus ditunggoni gym. Dadi Wong edan. Ana wong Romano ditunggoni gym. Nang. Nggih. Iki aku takon. Nggih. Wong kuwi ana kekurangan lan ana kelebihan. Leres. Kowe mesti tajem dalam gagapi. Nggih. Begitu plek demek Eka, kira-kira Eka ki bobote pira? Berate pira? Ayo. Mboten saged bayangne ibarate cara daging no pun layak. wah Loh layak. Layak jual. Pah, mboten saged bayangne kula. Wonge pindah rene. Nggih, semerep. Kono ki ngerti ya. Mak Brebet ngono ki ngerti. Lho, Paribasane ngeten iki kula kapejana nderek kula. Aduh, ya aja ta. Eman-eman. Kakang, ora usah dirungokne swara jen kae ya Kakang. jam kok gym. Lho, Ya. lah jarene mau dikancani jen. Wis kono wis kowe karo Nanang njaluk remuk kowe. Nano. Wes lawas anggonku nunggu. Disawang, bocah disawang nang. Nah, Wis pindah. Kok malah Om Gareng sing tak sawang jebule ya kira tenan. oh matane iki. Oh, tiba ya picek tenan, Pak. Ora nyaut. Nanging amung ledo. Jos tenan suarane Jan. Bosok. Mboten saestu, Mbak. Nyapa to Pak Digareng sampean wong kupingku lho ora apa-apa, malah mentereng. Oh kowe iki wis bosok kabeh. Bosok kabeh piye to? Nang.
Aku ku lak suwe ra duwe partner. Nggih. Kowe iki tak sawang kowe bakat dadi dagelan. Kowe dadi partnerku piye? Gak i. Loh, Dadi partnere Mas Gareng gelem apa ora? Gelem ora? Alumnine wis oke. Lah niku mengke pripun mengke? syarate dadi partnerku gampang. Nggih. Cepet mati. Ya ora. Alah, mati mboten masalah, ya mati paribasane kula sing mikul sinten ya mboten roh kok. Nah, kuwi sing bener ngono kuwi. Kok pasrah ngono kuwi. Wong niku istilahe ngeten lho, Om Gareng mboten kok kula mboten kok nama kula ngguroni nggih mboten. Wong niku ibarate siap waras ya siap lara. Kene yo ngerti. Lah nggih, siap sugih, siap larat, gelem urip nggih gelem mati. Lah teng napa kok wedi? Iki tembungmu yen kowe mati. Ora ngerti sing mikul sapa. Lha wong kowe iki ora mati wae ora weruh. Wong edan iki. Lanang iki udan wis lucu to. Iya, Iya wis to. Ayo. Ya, bar iki wae tengen. Ya, Mas. Ngelingono rikala di naga pungkur. Iki tangane Pak Digareng ngopo lho iki? Kakang. Ngerti. Ngerti lah. Ngerti. Kok iso ngrasake tangan Kokang kakang kacang sing mesti. Ah, iya. Kok ngerti ya tanganku karo karengane kae beda ya? Ayo beda. Kakang. Dalem wong ayu. Loh, ngerti. Sing nyekeli aku ya ngerti lho. Lek tangane Pak Digareng ngowancres kados tangane Gandarwa Raja Supala. Gareng kok kaya gendruwo. Ngenyek. Ngenyek sampean. Aku dadi kancane Mas Gareng ora trimo aku. Lah nggih. Lah pripun? Kowe ngapiye? Sekarang apa? Golek setrum lanang iki. Jaluk Ojo. setrum ya, Sabar. Sabar, tak belani, Mas. Belani wong dionake kaya genderuwo ngono kok. Kaya gendruwo mesake. Lah aku lho, kowe lho. Mesake gendruwone. Lah napa kok mesake genderuwone? Kok Oh ya. Kaya ya ora gendruwo to, Mas mesake. Lah Ya iblis lah saurane. Oh ngoten. malah saya elek. Aku Ya. Sliramu Sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing ati ya Mbak Eka, hitung sasi ya. Pitung sasi lawas sing gon
Alhamdulillah. Suarane piye Mas Anang Mbak Eka ajas ta? Wantene Mbak Eka Suranti weh, suarane jan apik, wonge lemu ayu aku demen. Lah, Wes iki Iki tenan jujur, padha-padha lelakine. Nggih, Upama kowe iki Eka iki lak ya randha. nggih. Upama kowe dipek Eka piye? Kula? Heeh. Loh, mboten purun. Loh, kok ora gelem piye? Lah beda keyakinan lho Pak Dikare. Ora beda keyakinan apa? Lho nggih saestu beda keyakinan. Beda agama. Beda agama. Senes. Keyakinan ki Ha, pripun to wong kula purun wong Mbak Eka niku mboten purun. dadi yakin gelem karo ora gelem ngono. Nggih no. ditelateni ra ya. Lateni sesuk ra gelem. Nggih. Ya makasih Mas Anang. Sami-sami Pak Bayu. Iki Kita ngatur-ngatur awala Mas Gareng. iki diduke ra iki. Nggih, makasih yo. Yo diduke. Wah, tontonan ya tuntunan. Boyo ben wong kok senengane kok. Kene. Terus. Nutur yo ning ngisor, nutur ning dhuwur kok. Ayo Tino. Kaya gawa Wes. kresek ae. Wes golek slamet dhewe ngono. Sajae karo kowe kaya saudara kembar ngono lho. Ah tenan ki cah kuwi wis pokoke anggere aku rene ning daerah kene mesti disusul kuwi. Disusul Mas Nanang. Nggih. Sik niki enten awala. Nggih. Napa lelagon Elaelo kali anu kagem Mbak Darsini. Wah, lah iki. Katur kru Abdi Solo Kas FC SBA WMC sedaya ingkang mirsani. Nggih. Langsung wonten lokasi nggih saking Mas Faris Toti. Waduh. Wah ra. Wis doleh-olehi 02 kok. Iki elo sing asta sapa? Mbak Darsini. Wah, Darsini. ora muspro lehku nyawer 100 mau. Apa iya? Loh, mau tak nei 100. Heeh. Ora sida mbok potong 50 malih. Ora. Mbak Eka. Nggih. Mbak Darsini dipethuk jarum. Wah, semangga Bude Iya, Darsini. Ayo kene, dipethuk terus. Mangga Bude. Arek Jawa. Garwa mojo. Aku mau bengi ngimpi apa ya iso weruh Darsini ngadeg iki. Lah iki ning penyunan khusus kok ya. Wah. Iki karo melerak. Khususon iki. Aku ora nyawang kok gak tiwali seneng. Wis karepe. Jane ora ana penjarukan lho. Diaturi kok saestu ki lho. Sing njaluk ngalek direwangi nguyuh ping 3 karo Teguh no. Niki mau mlaku mriki karo gremeng. ya. Sarmadi. Cek nana. Wih. Lho ora sing njaluk elo ki ora sing joget ning iringane kamu. Tak kira cukup turunan wae. Niki bejo-bejane piyai mriki niki Mbak Darsini mboten nate jumeneng dalu niki jumeneng. Kanugrahan. Anugerah tur lagune lagu nostalgia dangu mboten medal. Nggih, mulai ya diaturke sik elo. Mangga, ya Cak, diaturke. Mangga ya.
Isin Niki Mbak Dar enten bebingah biasa. 100.000 rupiah ke Mbak Dar sini. Mbak Eka, jangan wis ngancani entuk jatah. Matur nuwun. Aku yang ngancani, Mas. Aku yang ngancani. Ya pancen kewajibane kudu ngancani. Makasih ya Mbak Dar nggih. Nyenengke nganti iso njegok-njegok barang iki lho, Mas. Perkara ngaku. Au. 100 dene ngancani ora. Ngono kuwi iki tergantung amal dan perbuatan. Rezeki anak solehah ngono lho. Aku berbuat bola-bali ora itu amal. Ya aja nesu. Lek gareng. Iki lho diceluk Mbak Silvi. Iki lho. Piye? Sing lanang karo sing wedok lomo sing wedok. Lho piye ta? Wis iki lho, ora entuk kok bayu ora masalah. Sing wedok ngenehi. Malah entuk loro. Iki wong sing ngerti karo wong tuwa ya iki. Bojone. Kuwi apa? Apa? Jenengan trima ngeten iki. Ora kuwi kan jatahe dheke. Oh. Dadi tak cicil sik 200 sik. Oh berarti niki DP wau. Oh, DP lek DP. Nyah balik. Ora bojomu ngene. Pokoke tenan wis aku wis tak titeni karo Bayu ki ora tau cair. Bojone sing ngene. Siji Bayu, loro Sapa? ya wis Bayu tok wae. Arep golek sapa? Ya Mbak Dita rene, Mbak Dita. Ya. Maka. Sing terus. Ye. Maka kene. Oh, ditaruh nebang blas iki. Ya Mbak Dita. Enggal mriki katuran nyanyi. Mbak Dita. Penasane pun ngantasi. Ya Mbak Dita. Enggal mriki ya Mbak Dita. Kuwi apa? Wis ben saune-unine. Ae teno dideki. Dita kok wingnya. Oh anu yo tak. Tekno. Tak kira dhewe melu joget. Oh, tak dhuwurke arep tak dekke sak karepe. Sing penting bojomu ora protes beres. Membiat mayone man gelang alit. Ya, dibawani sik. Wah. Ya, Mbak. Membiat mayone man.
Piye to, Aku Dik? malah tak kowe iki ngopo? Nyenggai. Oh, senggaan to? Heeh. Oh, lah ra omong. Oh, kok aku nek wis enggak disaut pengendang Rembang ae. Endi? Pengendang Keranggan meten Rembang. Mambung iki piye Rembang. Weh. Pengendang loro sewan kabeh. Ayo. Harus ngimping barang sing kenong Oh, nganu. iki silian iki. Ngendangi godrong. Ora. Tak kira ngendangi godrong. Pak izin ya. Oh, Pak izin tak kira godrong Rembang. Gawane nek iso kompak, karena aku ora kompak blas. Ayo aku senggak ngono joget. Nah aku mesti dikacok lah loro kuwi ya. Titen aku. Yo. Suarane Kok ngalih ngopo? Piye to, Dik, kok ngalih? Aku ki anggere karo wong wedok wani wedi aku. Aku tenang kalahku karo wong wedok wani aku. Iya. Gandeng belambiangan. Gending belambyangan iki dirungokke sik. Iya. Segan apa ora? Ora aku ngandake iki kok. Wah, wis get-geti menungso. Nyarambia. Ngapa? Ngapa kok guyu iki lho? Dik, kalau cinta katakan cinta. Kok cengengesan? Sopo Apa? sing ngomong Lah nembang cinta? karo guyu ku lho. Marake kacau. Jane yo ngempet deh, ora guyu kuwi ngempet asine. Ngapa apa? Gila. Nek wedi wong lanang sik duwe perwira bareng gila. Aku dibola-bali digawe gelo. Iya. Wis bayura nyawer ditangonekke aku gelo, TK ki yo marake gelo wong. Ngapa ta? Kameraku tutupi awake sampe gedene iki lho. Kowe linggo geser ono ora iso to? Ya. Iya keben kok ya. Wes. Ya. Nyarambiai. Wah, wancine metu seko ta. Alah, senggaan wancine metu sego. Kae lho aku ngomong kuwi. Ya senggaan iki cakepane kuwi. Ora iso ora apa. Nyerambai. Ayo. Nusantara. Ayo, tak syuting. Kowe iki ora kesel to dalan sewengi. Kowe iso ngrangkep dadi kameramen. Ayo. Yo aku. Disum. Betah. Kowe edan. Kene. Wah, Kok arep disum aku tanganku ora anu. kamera diwae wis nonton mumet iki. Oh, saingan to penontonnya akeh aku timbangane gone Su Channel ae. Ya wanita. Ya sik. Ya. Pianyo Tes. wangi. Tes. Lho, mek kowe karo kowe wedi. Ora apa-apa. Gunung wetan. Matrih pindah rene cah. Kolan gula wetan. Kowe iki ngapa kok malah wedi? Lah kae ya ingo-ingo. Pak. Irmasane India inguk-inguk. Oh, aku ana sing ngancani pake pokoke. Ya. Maka kowe ngancani ya kudu sing padha. Ya. Lar lan kidul lalasangkar. Hang kaliryan. Kosek kendange rung muni kok joget. Mbah, kosek. Aneh. Belambiangan. Bojone Eka iki pancen ngene. Neno. Belambiangan. Yo. Aja
Panendia Gumelyare Taman Sari Nusantara Belanjangan belanjangan Ayo, dilangale diaturke. Monggo, yuk ya. matur nuwun. Nuwun ya, Dek. Wis diratani yo saiki. Malih pilok Mbak Eka Suranti ben jaipong Mas. Oh, iki mau ngenteni sewengi lho. Alah. Pokok senengane ya. Pokok tak syuting kok. Bajing loncat, monggo diaturke sik intro Catrik. Buka saking Saron. Monggo, iya. Monggo ayo, iki Cak. Pengen samarta sik sing keparang asta kendang. Heeh. Wong kabeh iki ana seratine dhewe-dhewe. Ora iki, ayo kowe le. Kowe. Saya kaya tak ajari iki. Ayo. Alah. Lho lah iya. Iki peng-pengan kendangane kok. Nggih, wah yo. Iki bocah Catrik. Monggo. Bocahku iki, bocahku. Apa iya? Lho kira-kira. Maka ayo Cak. Maka ayo. Hop.
Bajing. Terima kasih. Duwe fak dhewe-dhewe. Duwe fak dhewe-dhewe. Lah iya kok. Lengger Jaipong ki ya Eka. Ya iki, Mbak Eka malang sangit rene, ngadeg kene. Nyedaki Mas Garing kene. Mbok turuk. Aoe jualono. Ya, iki ana sing ngersaki lagu cewek gaul. Wah, iki yo pake dheweke iki. Nah, ning ditayupke sik. Oh ya. Kok sing joget kan Mas Garing. Oke. Buka saka bonang ya, Truk. Nah. Ya, coba diaturke. Buka saka bonang. Maka, yo, maka ta. Tak kirimke dulurku Mas Yogi. Ya.
Matur nuwun. Mas Gareng. Sawetawis satur panglipur mesti kathah lepat nyuwun gunging samudra pangangsami. Boten langkung ngendungaken keluarga besaripun Mbah Guru Kiji. Mbah Guru Kiji nggih. Nggih mugi-mugi wilujeng sedayanipun kalih senir sambikala. Amin, amin, amin. Aman tentrem ayem keluarganipun. Khususipun dhateng piranipun Bapak Estu mugi kasembatan ingkang dados sedyanipun. Nggih, boten langkung nyuwun pangestu Mas Benjang-ijan kula bidal. Nggih, Mas wilujeng tindak. Muga-muga aku iso nusul rono. Nggih, amin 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 nyuwun pangestu. Panjenengan wilujeng budal wilujeng kundur wilujeng. Amin amin amin. Sampai ketemu.